ngendikan sapa Anas lam takun ora ono apa majalis dzikri pira-pira majelis zikir riyen zaman Nabi lan sahabat iku misla majalisikum sepadane pira-pira majelis zikir sira kabeh hadihi ya iki. Jadi Kanjeng Nabi diceritakan kali Sayyidina Anas bin Malik ngendikan Kanjeng Nabi niku lungguh zikir bareng tiyang-tiyang sing zikir. Awet salat subuh sampai meletak srengenge kuwi Kanjeng Nabi luwih seneng ketimbang merdekake budak apa. Merdekake budak niku ganjarane luar biasa. Pemene papat. Dari Kanjeng Nabi tetap ngebotaken zikir ba'da salat subuh nanti terbit fajar. Mula menawi longgar nggih iki wiridan iki ba'da salat subuh sampai terbit syamas sampai terbit matahari. Terus dilanjutkan namanya salat sunnah syuruk. Salat sunnah terbit matahari. Sawise terbit ya, mboten pas. Bar niku lebih duha. Nah, tetapi Anas nerangaken, Anas bin Malik sahabat Nabi niki nerangaken ning majelis zikir Kanjeng Nabi lan sahabat biyen ora kaya majelis-majelismu saiki iki. Karena napa bedane? Nah, saiki dalam majelis taklim, majelis zikir ya usul cerita sapa ahadukum salah sijine sira kabeh tawa nyeritakaken sapa ahadukum salah sijine sira kabeh wa'idhahu ing nasihate ahadukum nasihate diceritake dalam bentuk narasi cerita-cerita. Ya nasihat memang saja nih intine tetapi dalam bentuk cerita. Ana ashabihi ngatasi kira-kira kancane ahadukum. Wa yasrudulan nutur sapa ahadukum nutur kanthi cepet sarada yasrudu niku nutur kanthi cepet. Dadi maca cepet. Al hadis ing hadis sardan kelawan nutur kanthi cepet temenan. Kaya-kaya sing penting menyampaikan lafale hadis. Boten maknane boten substansine hadis. Jadi yasrudul hadis sardan itu artinya pokoknya ono dalil ono hadis waca cepet. Terus mau'idhahnya dalam bentuk cerita-cerita. Nah ikilah majalis hukum hadihi sing saiki kaya ngono zaman Anas bin Malik niku nambahan keliru salah satu sahabat yang paling akhir wafatipun yuswane panjang Anas bin Malik karena panjenengan Nabi didongake Kanjeng Nabi berumur panjang dan berharta banyak dan hasil ijabah sehingga mendampingi para tabi'in sangat lama tuh. Dan ini dari zaman Nabi sahabat lan zaman tabi'in itu sudah terjadi perbedaan, pergeseran, perubahan. Majelis zikir zaman Kanjeng Nabi ora kaya ngono kuwi. Nah, majelis zikir saiki, majelis taklim saiki ya isine ya mau'idhah ya ceramah. Umumnya dibungkus dalam cerita. Nah, hadis yo diwaca ning sekedar diwaca. Innama kunna. Nah, majelis zikir biyen zaman Nabi, zaman sahabat. Innama kunna ing mestine wis ana sapa kita iku nak dulu sapa kita. Pada guru nuli
membicarakan sapa kita al-imana ing iman wa natadabbaru lan ngangen-angen sapa kita al-qur'ana ing Qur'an wa natafaqahu lan berusaha memahami sapa kita fitining dalam agama wa na'uddu lan ngitung-ngitung sapa kita ni'amallahi ing nikmat-nikmate Allah alaina ing atase kita tafaqquhan kelawan tafaqquh. Tafaqquh niku ngalap pemahaman. Jadi untuk mencapai pemahaman sing bener-bener substansial, yang bener-bener hakiki, maka dalam majelis zikir itu yang dilakukan Nabi dan para sahabat tadi membicarakan iman, ngelingke sing imane kurang dielingke, sing imane kuat gen bertahan kuat. Nomor kali nadaburi Al-Qur'anul Karim, ngangen-angen jadi maca ayat 5 atau 10 ayat terus dia ngenangen makna-makna yang terkandung di dalamnya, pelajaran-pelajaran yang terkandung di dalamnya. Lan natafaqqah fiddin, memahami ajaran Islam. Ajaran Islam itu ditafakui, dipahami. Wa na'udzu ni'amallahi 'alaina. Menghitung-hitung, meskipun ngitung orang mungkin iso, tapi ngitung-ngitung supaya nopo? Supaya syukur. Karena napa? Karena menungso cenderung ngitung balak, ngitung ujian. Arang kok ngitung-ngitung nikmat. Gandeng sing dihitung ngitung gur balake. Maka yang sering muncul keluh kesah. Jadi sing masuk kepikiran yang menungso pertama kali ini ku umumnya nopo? Yo, wah, ora penak awake kanan. Wah, ora dicit. Tetapi nikmat dohir batin sing akeh semonten ora iso dihitung, malah ora dihitung, ora dibayang. Sehingga lali bersyukur. Fa sumya mongko diarani apa tadabburul Qur'ani ngangen-angen Al-Qur'an wa adun ni'ami lan ngitung-ngitung nikmat diarani tafaqquhan ing tafaqquh fikih memahami agama. Jadi fikih pada masa itu artinya ini bu tadabbur Quran lan ngitung-ngitung nikmat, bukan membahas tentang tafri'atnya tolak lan aitak lan baik salam dan seterusnya. Niku buktiaken betapa makna fikih niku bergeser sangat jauh dari zaman Nabi dan sahabat, bergeser maknanya pada masa belakangan. Hanya sekedar pemahaman tentang tafri'at atau furu' gharibah dalam kasus-kasus fikih, kasus-kasus hukum. Qala dawu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yafqahul 'abdu kullal fiqhi hatta yamqutan nasa fi dzatillah wa hatta yara lil qur'ani wujuhan katsiratan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh la yafqahu ora paham sapa al-'abdu kawula kullal fiqhi ing sejatine pemahaman agama. Hatta yang puta sehingga bendu sapa abad annasa ing menungso fi dzatillahi ing dalem dzate Allah. Belumlah seorang hamba itu disebut faqih nak durung napa? Durung membenci manusia karena Allah. Membenci manusia tapi karena Allah.
Maka ada dua kemungkinan, yang membenci manusia karena Allah tenang, utama tidak membenci manusia. Sebab orang karena Allah dia ini enggak benci. Guru masalah dilarani fisiknya, disakiti hatinya, didolimi harta dan hak-haknya. Yang baik mungkin rapopo. Tetapi kalau seseorang sudah menghina Gusti Allah, menista Rasulullah, menyak-menyak agama Islam, syariat Islam, barulah dia benci karena Allah. Nah, berusaha, mari kita berusaha, ojo ngasih kualik. Nah, kepentingannya pribadi awake dhewe sing terganggu nesu. Tapi lah Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad, Quran, syariat Islam dinista malah santai. Orang tergerak hatinya, bahkan hatinya pun tidak merasa tersinggung. Enak untuk kita. Di mana lagi imannya? Jadi wong sing faqih, sungguh-sungguh faqih adalah orang yang kalau membenci itu karena Allah. Nah, awake dhewe membenci orang karena kepentingan kita, maka yo paling orang Allah dinista, Rasulullah dinista. Awake dhewe ya kudu benci. Dia kudu sing luwih sempurna nek awake dhewe diapa-apake ora apa-apa. Kanjeng Nabi ngoten. Kalau orang menghina beliau, menyakiti beliau, tidak marah. Beliau nembe duka nek tuntahaku maharimullah. Nah, batas Gusti Allah dilanggar ya, nembe marah ya. Itu berarti yang butuh annas fi dzatillah. Membenci orang ning krana Allah, karena memang menghina Allah, menghina Rasulullah pertama. Dan itu kan jauh sekali dari definisi faqih dinten iki. Yaiku wong sing ahli tentang hukum perceraian, hukum muamalah jual beli. Itu banget kalian definisi dari Rasulullah. Wa hatta yara lan sehingga ningali sapa abad lil Qur'ani kedue Qur'an wujuhan ing pira-pira wajah itu bisa berarti makna kasiratan kang akeh. Tegese tiyang niku tadabbur Al-Qur'an, angen-angen Al-Qur'an kanthi mendalam, dibantu tentu saja harus dengan tafsir-tafsir. Akhirnya sakit memahami banyak sekali makna di dalam ayat-ayat yang kita dahulu, sehingga semakin kagum terhadap Al-Quran, semakin cinta terhadap Al-Quran, rono setelah didalami, ditadaburi, wis kaya segoro niko maknanya yang luar biasa, dalamnya luas. Jadi wong sing faqih sesungguhnya orang yang yara Al-Qur'ani wujuhan katsira. Nah, wong kok ngerti Quran dadai wujuhan katsira, ini mesti cinta dengan Quran. Karena apa? Karena terus-menerus memperoleh inspirasi, ilmu saking Al-Qur'an yang ditadaburi. Nah, boten menemukan wujuh katsira niku biasanya ya ora patek cinta. Karena rada bosen. Padahal mau disebut teng Kanjeng wonten hadis lintune. Kanjeng Nabi ugi ngendikan wong sing faqih sejati,
wong sing diantaranya lam yada'il qur'ana raghbatan anhu ila masih, tidak meninggalkan Al-Quran karena raghbatan anhu, benci ini ku ya sebab bosan dan seterusnya. Kenapa kok iso benci bosan? Ini diantaranya tidak menemukan wujudan kathirah dalam Al-Quran. Kaya-kaya guru ngono-ngono. Akhirnya meninggalkan. Naudzubillah. Waruya lan den riwayataken aidan halimane betul barawangon. Warawalan riwayataken saka warawah lan dari waruwinya. Sini rawan nomor ruya. Ruya. Waruwiya lan den riwayataken apa riwayat dhuwur niki, Pak. Nggih. Aidan halimane mauqufan halim mauquf ala Abi Darda ngatasi sahabat Abi Darda radhiyallahu anhu. Ada riwayat lain ning mauquf. Mauquf niku disandarkan kepada sahabat. Bukan kepada Rasulullah. Nah, kepada Rasulullah ini berarti qala Rasulullah. Itu namanya musnad utawa marfu'. Marfu' namanya ya, marfu'. Qala Rasulullah. Nek qala Abu Darda, qala Ibnu Mas'ud, qala Umar. Itu namanya mauquf. Nah, ada riwayat lain tapi mauquf. Jadi hanya dikatakan oleh sahabat. Menikah sinten Abu Darda radhiyallahu anhu ma'a qaulihi sartane dawuhe jeneng Nabi dhuwur mau. Dawuhe jeneng Nabi layak bahul abdu kullal fiqhi hatta yamfuta an-nasa fi dzatillah wa hatta yara lil qur'ani wujuhan katsira. Iku dawuhe Kanjeng Nabi. Terus ada riwayat dari dawuhe sinten Abu Darda radhiyallahu anhu kados dawuhe Nabi wau. Ning ditambahi kali Abu Darda. Mula tambahan ini namanya mauquf. Karena diucapkan oleh seorang sahabat. Summa yuqbilu nuli madhep sapa abad ala nafsihi ngatasi awak dhewe ne abad fayakunu nuli ana sapa abad laha marang nafsihi iku asyadda luwih keras apane maktan bencine bencine. Nah, dalam riwayat Abu Darda, dawuh Abu Darda niku ana tambahan ini. Setelah Kanjeng Nabi mengatakan la yafqahul abdu ulal fiqhi hatta yanqutan nasa fi dzatillah wa hatta yara al-qur'ana katsira. Abu Darda dawuh ngeten, summa yubdilu ala nafsi. Terus kamu lo sing faqih mau melihat dirinya sendiri. Setelah melihat dirinya sendiri, akhirnya dirinya sendirilah pihak yang paling dibenci olehnya daripada kebenciannya kepada orang lain. Jadi melihat dirinya sendiri paling berhak dibenci. Bukan membenci manusia, tapi membenci nafsunya sendiri. Ini ku nembe faqih. Kullal faqih. Waqad sa'ala, lan teman-teman wis takok. Sapa Farqat bin Yaqub As-Sadakhiyu. Takok Al-Hasana ing Imam Hasan Al-Basriya, Hasan Basri. An syai' tentang sesuatu. An syai' saking suci perkara.
Fajabahu nuli jawab sapa Hasan hu ing Farqad. Faqala nuli matur sapa Farqad. Innal fuqaha asa temene para faqih, ahli fikih dalam pengertian sing pun bergeser. Iku yukhalifunaka padha nulayani sapa fuqaha ha ing panjenengan Syekh Hasan Basri. Syekh Hasan Basri kata ahli fikih sing bedani jenengan. Faqala nuli jawab sapa Hasan Basri rahimahullah. Sakalatka ummuka sakalatka niku ibarat wong Arab nalika nyengeni wong liya ning ora mesti maknane ndongake elek tenan mboten. Sakalatka ge muga-muga napa kelangan ing sira sapa umuka ibu sira. Berarti apa? Muga-muga kowe mati kan. Nek ngeten iki dalam tradisi wong Arab tidak berarti ndongake Allah tenan. Niku panci kaya-kaya wis dadi namine idiom. Wis kados wailun laka. Ngeten iki cilaka sira ora ndongake cilaka. Wailak. Bahkan niku maknane kadang-kadang tarahum niku rahmat, menyayangi. Minggu kata-katane sakalatka ummuk wailun lak. Sakalatka muga-muga kelangan ing sira sapa umuka ibu sira. Jadi takok Syekh jenengan niku kan puasa alim-alime sak takwa-takwane wong Basri, wong Basrah saat itu Hasan Basri. Tapi banyak fuqaha ahli hukum sing nulayan. Mula muridé santrine matur. Kok kata ahli fikih sing nulayani jenengan nggih, Syekh. Sakalatka ummuka Furaiqadu hei si Farqad cilik. Kata Furaiqidu niku tasghir saking Farqad. Ditasghir jenenge murid wau kali Syekh Hasan Basri ditasghir menjadi Furaiqid. Dah tasghir niku faedahe napa? Faedahe tarahum. Jadi ana wong kok nyeluk wong liya dengan tasghir kuwi maknane sing nyeluk mau menunjukkan sayang. Pane Kanjeng Nabi kata khadim namanya Anas bin Malik. Apa umur 10 tahun kalau ibunya didereke supaya ngabdi ngawula dhateng Rasulullah. Khidmah melayani Rasulullah. Meskipun Kanjeng Nabi justru melayani Anas bin Malik. Orang dilayani ini melayani. Itu pengakuannya Anas. Nah, saking tresnane senenge melasin Kanjeng Nabi marang Anas bin Malik sing kepengin ngabekti lan nglayani Kanjeng Nabi kalau memanggil mboten Anas ning Unes. Jadi ditasghir. Teng mriki Hasan Basri duwe murid jenenge Farqad. Tapi dipanggil ya Furaiqid. Itu maksudnya maknane Hasan Basri sayang kali siapa kali murid. Jadi sakalat ka umkau ora kok ndongake tenan. Muga-muga bumu kepaten kowe. Tapi ini hanya sekedar ibarah yang sudah biasa diucapkan orang Arab. Wa hal ra'aita lan ana ta ningali sapa sira faqihan ing seorang faqih bi ainika kelawan mripat sira wahai Furaiqid. Kok kowe jenenge wong-wong sing do nulayani kuwi wong fuqaha, wong-wong ahli fikih. Apa wis tau ngerti sing dengan mata kepalamu faqih kuwi kaya apa wis tau ngerti kan. Innamal faqihu animus pastine bae faqih iku az-zahidu wong kang zuhud fi dunya ing dalam dunya
suci, ar-raghibu kang seneng fil akhirat ing dalam akhirah, al-basiru kang paham bidinihi kelawan agamane faqih, al-mudawimu kang langgengake ala ibadati rabbih ing atase ibadah marang pangerane faqih, al-wari'u kang wira'i, al-kafu kang nyegah nafsahu ing awak dhewe ne faqih an a'radil muslimina saking pira-pira. Maksud a'rad niku nama baik, kehormatan wong-wong Islam. Maksudnya kaf nafsahu an a'radil muslimin saking merugikan nama baik wong-wong Islam. Merugikan nama baik itu bisa menghina, bisa menuduh tanpa bukti, bisa ghibah. Mula 3 hal dilarang. Ngino ya dilarang, nuduh tanpa bukti ya dilarang, ghibah ya dilarang. Karena ketika perbuatan ini merugikan nama baik seseorang. Salah satu ad-daruriyat niku kebutuhan dasar manusia sing dibela oleh syariat Islam niku 5. Nggih menika din, agama, akal, nafas utawa nyawa, kehidupan, nasl keturunan, dan mal. Tapi mangke belakangan Al-Imam Tajuddin As-Subki nambahi kebutuhan dasar yang ke-6, namanya al-irad. Karena setelah diteliti, jebule agama Islam ini diturunkan diantaranya untuk jaga kehormatan nama baik manusia, sehingga haram nuduh tanpa bukti, ghibah, menghina. Jadi ad-daruriyat bukan khamsah lagi, ad-daruriyat as-sitt 6. Nah, wong sing ahli fakih, orang yang diantaranya adalah tidak pernah merugikan, ngurangi, ngelongi kehormatan dan nama baik kaum muslim. Ini kudu dipegang. Dewe zaman medsos niku mudah sekali orang berbicara tentang orang lain, atau ngomentari wong liya. Nah, di situ terbuka peluang besar sekali saling mengurangi irdul muslimin, saling mengurangi nama baik dan kehormatan kaum muslim. Dan itu mungkin hitung-hitungan nih tengah akhirat. Bisa muflis, bisa bangkrut tengah akhirat. Goro-goro mengurangi kehormatan dan nama baiknya kaum muslim. Mungkin saya di yaumul qiyamah bakal teko wonten ing hari kiamat. Napa? Wong nggawa salate, nggawa ibadah kabeh. Tapi teng dunya syatamaha, pernah mencaci maki orang lain. Akhadha mala hada wa safaka dam hada ila akhirih. Maka iso saged nak wakeh banget sing dinyek, sakeh banget sing diolo-olo, direndahkan martabatnya melalui medsos nak ditentek niki. Bisa saja niku amal sholih ini ibadah mungkin nggo nyarutang kabeh. Mula hati-hati, jangan sampai kita ikut-ikutan mengurangi kehormatan atau nama baik orang lain. Gusti Allah sing nyiptake manungsa wae nutup-nutupi aib ora. Sedar itu sangat nutup-nutupi aib makhluk. Lah wae dhewe sing ora napa-napa. Ora nyiptake wong liya ora ngeki pangan kok malah kepengin buka-buka. Bahkan kadang-kadang ngono mengada-adakan
sesuatu untuk merendahkan kehormatan orang lain. Kaum muslim. Al-afifu kan menjaga diri an amwalihim saking pira-pira bandane al-muslimin. Maksudnya apa? Aifah, menjaga diri dari mengambil harta mereka tanpa hak. An-nasihu kan nasihat li jama'atihi marang jama'ai muslimin. Nasih ini artinya apa? An-nasih, orang yang memberi nasihat. Wan nasihat iradatul khairi lil ghair, menghendaki kebaikan untuk orang lain, untuk pihak lain. Nah, kebaikan untuk diri sendiri pun jelas nih. Kabeh wong kepengin awake apik, keluargane apik. Tetapi belum tentu kepengin wong liya apik. Nah, ad-dinu an-nasihat. Agama Islam itu intinya justru adalah an-nasihat, yaitu sikap ingin wong liya apik. Jadi nek wong Islam kabeh menjalankan prinsip niki urip luar biasa nikmatnya. Kabeh wong kepengin merah wong liya apik. Padahal niku prinsip Islam. Ad-dinu an-nasihat. Sing Nabi ngendikan, agama iki intine an-nasihat. Menginginkan orang lain lebih baik. Lho kok ora kepengin awake apik, ora usah dikandani nek niku kabeh wong wis. Kabeh wong wis kepengin ngapiki awak niku pun. As-nasihu li jama'atihim, memberi nasihat kebaikan bagi jamaahnya muslim. Orang Islam bagus berjuang, bergerak melalui organisasi-organisasinya. Tetapi semua organisasi niki wau adalah wasilah. Wasilah. Nah, kita memilih wasilah ini. Karena tujuan yang baik, wasilahnya juga harus baik. Tapi ampun, ngatos wasilah dijadikan tujuan. Yo iki tujuanku yo iki. Tetapi di atas itu masih ada i'la'i kalimatillah, yaitu meninggikan kalimatnya Allah, liridhoillah, untuk mencari ridho Allah. Tapi melalui media atau organisasi. An-nasihu li jama'atihim walam yakul lan ora ngendikan sapa Al-Hasanul Basri fi jami'i dzalika dalam sekabehane mengkono-mengkonone madkur dalam napa wau sifat-sifat faqih yang disebut Hasan Basri tidak ada satupun napa al-hafidha kang apal li furu'il fatawa marang cabang-cabang fatwa. Jadi definisi ini betul-betul tidak mencakup nih. Itu wong sing apal teks-teks ibarah fikih betul. Wala sulan ora sapa ingsun. Ini kidawi Imam Ghazali nggih. Wala sulan ora sapa ingsun iku akulu ngendikan sapa ingsun innas mal fikhi ing sak temene nama fikih iku lam yakun ora ana apa ismul fikhi iku mutanawilan mencakup lil fatawa marang fatwa fil ahkami dalam hukum-hukum dzahirati kang dzahir. Ning aja salah paham Imam Ghazali ngoten. Aku ora ngomong nama fikih itu tidak mencakup fatwa dan hukum-hukum fikih sing dzahir tentang jual beli, tentang cerai, tentang ibadah, tentang salam dan seterusnya. Bukan berarti fikih tidak mencakup itu. Fikih yang mencakup itu juga. Walakin tetapi karena ono tanawul iku bitarikil umumi kelawan dalan umum wasyumuli lan mencakup.
Jadi nak fikih niku berhubungan dengan fatwa tentang hukum-hukum zahir, maka artinya salah satu aspek fikih adalah itu. Jadi hukum jual beli, hukum sewa menyewa itu bagian dari fikih. Fikih juga mencakup itu. Tapi fikih lebih luas dari itu. Bahkan nih bitariqil istitba'i utawa kelawan cara utawa cara istitba. Istitba niku napa? Ayyaj'ala ilmal fatawa tabi'an li baqiyati ilmi al-akhirah. Istitba niku mengikutkan. Jadi ilmu jual beli, tolak, itak, itu bagian dari fikih. Bagian, tidak boleh diabaikan. Tapi ala tariqil istitba. Tapi dia hanya dijadikan mengikuti ilmu fikih sing luwih dhuwur, nggih punika ilmu akhirat. Jadi karena fikih niku cakupannya luas. Fikih niku kan artinya paham agama. Maka ilmu akhirat tentang akhirat wau supaya lengkap ya kudu didukung oleh ilmu jual beli, gen ora ngapusi, gen ora gharar, gen ora majhulul ain. Itu semua kangge dukung ilmu akhirat. Jadi niku perkembangan yang terjadi sebaliknya. Ilmu tentang ahkam dhahirah niku justru sing dominan, sing menonjol dalam fikih. Ilmu akhiratnya malah ora dikaji. Sehingga ilmu fikih menjadi bahan yang paling asik untuk didebatkan. Bagaimana mongko ana apa itlaquhum oleh memutlakan salaf sahabat dan tabi'in lahu marang fakana itlaquhum lahu fakana mongko ana apa itlaquhum oleh memutlakan boten salaf ini jenenge napa nas napa fakih Fakana mongko ana apa itlaquhum oleh memutlakan niku nggih apa nggih mengucapkan dengan tanpa qaid. Fuqaha betul. Sana sebagai betul. Oke. Fakana mongko ana apa itlaquhum oleh memutlakan fuqaha lahu marang ismul fiqhi mutlaqatan ala ilmil akhirati ngatasé ilmu akhirat iku aksara luwih akeh. Artosipun pada zaman dahulu, pada masa salaf, ilmu fikih niku nak disebut. Fikih ngoten disebut secara mutlak. Fikih ngoten mawon. Mutlak niku maksudnya mboten diqayyidi, mboten dibatasi. Nah, diucapkan secara mutlak, maka yang dimaksud oleh kalimat fikih niku adalah ilmu akhirah. Ning nek wis diqayyidi nggih nembe fiqhun nikah, berarti hukum tentang nikah. Fiqhul buyu, fikih jual beli nembe. Tapi nek guru fikih ngoten ta, maka para ulama dulu salaf niku lebih memaknainya sebagai ilmu akhirat ketimbang ilmu fatwa lan hukum-hukum dhahir. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.